kurang asin. Sayurnya kurang asin ya guys. Tambahi uyah. Selamat pagi, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masak ya guys. Ini dhisik di samping piye ya, buru-buru ya, gage-gage. Soalnya iki sing tandur iki bar subuh mangku wis mangkat guys. Jam 4:30 nek gak salah, pokoknya baratan subuh lah. Wis mangkat. Nah, nek gak salah kuwi diwongi wong 8 nek gak wong 7 ya guys. Tenagane tandur kuwi nek gak wong 8 ya wong 7. Lah dhisik iki delalae ngenteni bakul rayan kuwi tekane kuwi wis rantak-rantak guys, wis padang. Cuma tak suwep teh, tak parut dhewe kelapane apa dhewe. Soale anake iki rontok rewel guys, awake gak penak. Mangkate rontok kawanen jare bakul iki. Tapi ya alhamdulillah ki wis karek ngumupno ya. Soale sing tenaga tandur lah kuwi anu guys. Buru-buru apa ndang nimbal. Dadi ora ning gone dhisik tok. Engko nek diwongi wong 7, wong 8 ki kemungkinane ya cepet. Dadine engko nek aku gak ndang mateng kuwi. Terus nek ngirim barang ya opo yo guys. Antarane omahe dhisik karo ning sawah kuwi perjalanannya paling enak 5 menitan ya. Enak ya? Ya, 5 menit iki pokoke perkiraan wis kuwi guys. setengah hari. Perkiraan setengah hari nek kene ndi iki? Nek kene aduh iki lho tak kelakno walah ayam kampung koyo ndek ngineh pokoke. Kan tumbas ayam iki 2 ndek iki. Campuri blonceng nah iki guys, simple. Ngene iki guys. Seger nek mangan. Arek ngenteni umupe tok iki. Engko nek gak ndang tak kirim-kirim iki mikire ngene. Lah yo sing dimasak ki apa yo dhisik iki. Kok sampai ya ini ngirim. Mesti dadi batin guys. Padahal ngene iki yo dhisik iki jam 3 iki wis mulai tangi, sego wis mateng. Wis persiapan es batu apa wis tak kene portal banyu, terus kerupuk jajan. Apa kuwi? Piringe ya wis tak siapno ndek sore, enek sendok, enek entong, enek mbuh wis guys. Pokoke nek ngepasi apa? Enek pegian ngene iki ya wis sikil ra kober leren, sirah ya ora kober semeleh. Pokoke salah. Gaspol terus. Tapi nek bareng dengan ki ayem, alhamdulillah wis bertandur. Muga-muga ya guys, parine lemu ya apa diadohno saka omo-omo tikus, omo-omo sembarang apa ae pokoke iki aja enek. Muga-muga sampai panen selamat sampai nggawa mulih nggih. Saiki iki wong tani iki sing dadi nganu omone guys. Nandur-nandur nek omone iki ora nganu ya wis lah. Loro kabeh wong tani. Sing mari yo wong ganteng lho, serang wong ganteng iki. Tapi ketoke gak patek enek ya Mas iki yo. Gak patek. Sampean mak opo guys hari ini? Padha mbek dhisik ora? Mesti enek sing padha karo dhisik ya. Ini 2 hari tak gelebek sayur santen terus iki. Ya apa ning sawah nek gak sayur santen kuwi ya apa? Mosok ape dikelakno bening. Mosok ape dicari cano kuwi nek sing tuwek ya sereten. Mikirno sing tuwek-tuwek ngono kuwi lho, guys. Sing nom-nom ngono ae sik. Nang sangsen kurung ya mau tak pamrih kasine. Wis mulai mulak malik iki lho sayure. Yang tak ben tuwek, nek wis tuwik tenan engko nggih dipateni terus ditaburi bawang goreng. Mantul, guys. Nang klopone loro. Ndek iki kan siji, ndek iki kelan siji kurangen. Kita tuku ambahe kambil siji. Soale personele yo akeh saiki. Ndek iki kan wong Daud iki ya wong loro, mlaktore Daude 3 ya Mas ya. 3 4 paksu. Mlaktore loro dadi wong 6.
Saiki engko nek gak wong 7 ya wong 8. Nek iso mangkat kabeh tenagane ya. Wis guys, mau dilanjut neh guys. Kita. Wis guys, ayo mangkat rem. Iki sayur-sayure tak kek ning tas ning suwe senteni ning depan rumah guys ning jero. Ya. Ngenteni Dinda misan ya ben mangkat misan. Lho lah pene ndi? Agek perpreksane ndek sore ngono ya wis kudune sawah iki. Iya, cek ning ngono. Kalau Mbah Pomo kok ya ning sawah. Awake pura penak. Delok pari ta dinah. Delok winah. Ayo, Dek. Karek sepatonan, Din. Cek anune ibu kuwi sayur ibu lokno rene nduk iki lho. Ning rengkot lho, Dek. Wah, selone. Ayo tanten jogo, Din. Lawang tengah anu ya tutup iki ya. Piye? Ya aku gendong karo nyangking-nyangking ki ngono. Apa kowe sing karo gendong? Aku tak nyangking wonengen. Aja nek iki bahaya mbok cangking. Maksudnya bahaya ki kocak-kocak guys soalnya sayur. Enteni Dinda misane cek ngisi banyu wong e. Dinteni misan. Lho ya tekan kene tandure wis rampung guys. Karek mojok kae. Kok yo ngepasi tekan kene tandure wis bar. Terus engko deh sarapan. Wis karek mojok nggih kulon. 1, 2, 3, wong 7, 8. Wong 8 guys rombongane. Alhamdulillah. Tekan kene wis bar. Ini Mas Agus ngeteri trucuk dinggo masang jaring kene. Pitike ben gak mlebu ya guys. Sekarang mau jam 7 ndang bar. Ya Allah, biasanya iki nek wong 4, wong 5 iki ya sampai jam 11, sampai jam 10. Lagi nah jam 7 wis rampung. Marayu bar adzan subuh gletak wis do mangkat. Kayak ngene Mak Nurul tanduri wong loro tok. Telu. Wong telu, guys. Rul! Mak Nurul! Rul! Sarapan, Mbak. Rul! Sarapan. Sarapan. Iki lho sarapan kowe meh bar no kok. Lah ya kae mojok wis, Ndra. Ora ketok aduh. Wis mojok kae lho sing nggon kulah wis meh bar. Ela tak idukno. Apa? Iki yo. Kae ndreng ngenteni bar misan nang kek rene. Wis karek mojok. Mbah sarapan, Mbah. Iki lho, Mbah. Tak done, Mbah. Gendong ae. Sepeda diuculi dhewe-dhewe. Wes alhamdulillah ijo. Ijo guys, bar ya ini wes alhamdulillah. Jam 7 warung anak iki.
Dindak pindah yo gage-gage. lah ya wong 8 sido sumi ya melok. Heeh. Lah ya rek jare ora melok. Lah ketoke ndek nyawa aku juga ben aku gak melok malah ndak mati. Tas apa? Ndak mati. Ndang buka iya ndang mangan ya. Mbak, dari satu, Mbak. Enggak kok ngalah ini kan. Apa itu kok ini? Apa nih, Le? Mbak. Ah, ngene lho. Sesek kono. Ora, udah cuma lah. Yo ngalah, Mbak. Dari sarapan. Ono makan juga. Ngene lah, Mbak. Kene juga. Pati lemah mah kok ya lemah tok ae. Wis kena kono. Sampai sarapan, ya. Iya kira kulit-kulit ngamune iki gak ketek foto masih opo sih. Sarapan mek kene. Sono. Mari Mbak iki lho tekan cong kuwah. Marang Mbak iki. Anu gurih, Mbak. Ini kamar-kamar sarapan. Iya. Ganti ya. Ganti madhep rene ya. Ngene anggit kowe tak tanduri dhewe lho Mbak niki. Bojoku. Heeh yo Mbak. Ngene jare ambek Mak Dian ambek nganu. Ambek sapa ngono lho dadak make KO Mbah wonge. Ndek sore kesakno. Ada sarapan Bang? Nang sarapan. Hah? Kodanan, cakutan iki kodanan udan angin kae lho Mbah. Udan angin. Mas aku keyang apa lemah. Wis nang sarapan. Iya bareng. Aku bar kau nang sarapan. Sing pun malah Mbah pun anake anak dudur tak selokno lemah. Iya, ya ning kene cilikane Agus. Ya bareng cilikane Agus kuwi nek. Heeh. Ya mbok jelokno iki Mbah Wakini iki ya. Nada sarapan. Aku bar ngawiti ngombe kok ngono. Lah gak teng sun ape pipit. Ini kan lho sing Mbah. Ora anu kok goleki lawoe goleki sing anu ya. Sing apik ya iki kan lawo. Walah bengi Mbak niki tekane tak kuat sembindung lho. Jere piyan ki untuk rangel lho aku tok pulang rek nyanten. Aku blonjongan Mbak Tri ndek. Iya nek Tri wong bonus. Ini sampai Mbak ndek iso. Dolan kene kok sedeng lesu ya anakku ki mulai gege-gege di dalam budal. Saya sulit. Aku rene macam turu ngene iki. Ye, balik, Mbak. Sore tak lahir rono. Tidak cuma Mbak. Lah jangan anggar anu sisa ae dikekno. Ora apa-apa. Kok ndek iki ya karek sisa. Engko metu yo jan wekmu. Wekku tak karane nisan ya. Kok paling mulai dhisik kowe wong Pakde cek masang kuwi jaring. Halo guys, makan guys. Jangan makan. Malah wakino barang melok iki. Ayo. Golek jungokan, Mbak. Apa
padone piye jangane nggo ngok kuwi digleke. Hah? Yo kono nek lawan nek pun penak. Kulum, kene lo sarapan. Sarapan kene lo, Jang. Rul, main rul. Laren dhisik. Laren sik kene. Seragamnya biru-biru. Lah mbok Sumi kaosnya apa ilang? Gak podo. Lagi ana gak dinggo. Apa dinek kena endut? Lah dinek kena endut. Dapat minum aku pas sarapan aku. Dah sudah lo bubuk ke? Bubuk enggak sih? Bagian ini duduk-duduk nih. Enggak sih, wong nek rele. Bubuk. Lah bongkok mati rambut daging ini sino. Belum kuwi. Mbah Nang kuwi takon sarapan kok ora gelem. Sing apa? Mentek ah? Iki lho, Mas, ngene. Ora ketawani. Lah gak nyerah Mbah Kardi piye iki, Mas? Wis Pak Su wis mulai masang jaring. Pasti. Duwe endi ya? Duwe mbok saki lho. Nanti bayari misalnya sampai ngalah nggon kok. Sampai ngalah nggon iki. Makasih lo ya semuanya. Ya ini kamu buat. Ini sudah tewel ya. Tak tahu jangan di sini. Ayo, aku yang pasar apa nak? Ini kene lo, coba nang. Ayo, kalau lebake kan gak melok rene. Anu nek aku buka blonge. Ayo nang leren misana kene lo. Loh, walah ning kono. Sopo Mbak? Lek kapon. Mbak alah lek Kartik. Lek Saudi ya. Sing Vietnam kuwi. Sakarti. Bisane kok. Bisane lah ya sok. Ngetok lek Kartik bisane. Ambasu. Bisune dilek. Iya. Mbak Purwati. Ya. Kan ambil mak ibu. Sumtringe wangi mbene anake lanang. Ya biasane kan biasane mak ibu saya tahu. Mak ibu ini masuk
Mbah lho, sarapan. Mbah niki lho Mbah sarapan, Mbah. Anu kok. Warisan nek wong dhewe yo bagiane Yusi 3 anak, anak 3 anak nek. Yo Yongsi, Pak Agus, terus Karti, terus Yonggang, Yonggang di rumah. Jam di rumah kuwi. Patang golpan iki. Nami waten. Akeh jam kuwi patang kedok dhewe kok. Arek sing kuwi ya, bukan. Arek tak adik Mbah. Nek ketoke moglak maglek ngene Mas, gak mbok encepno sing bakok. Mbah, ndang derek sarapan, Mbah niku. Mbah kok jajan. Sangat bentuk sik niku. Ajange nggih to sik. Ya, Mbah, ajange sik ya. Ora aja apa njuk soto padha. Ya, nggowo mateng turun. Ini anu asline. Oh, alah. Jam pira randang atus keri. Ndang do tanduk neh, Mbak. Nang tanduk neh. Ngantek. Cara yo jujune yo tekan kene wis bar ya, Mbak. Mang cara aku kelambatan sithik ngono paling wis mbok tinggal mulih paling purek. Barane ning omah. Madia nang gemeng ae. Lah klopo loro tak ngandul ngumumno yo. Kuwi iki lho aku isuke mateng. Mbak iki tekane rondo payu. Anake rawal bener. Ya nak tapi lho. Paling nyebar. Apa nek kuliah? Ya, Tekulon, Mun disiki. tekulon ada takkan leceh. Ya, alah mbah ya campur aduk kemang pokoke tak campur ngono jajane. Nek do dipangan sik ah. Ijek yaene kok angke jam 7. Jam 7 mbah. Iring-iringe. Ipene ke ape melok iring-iring. Nggih, Mbah. Ndak kuwi ponakan kuwi gak ya. Ayo. Engko tak tatane dhewe lek. Ndang do dipangan sik jajane. Aja paku payung ah Mas sing cilik-cilik ae. Nunggu kewargan derender. Pulang mehem. Kok templek oh? Ya, Pisan kok. wong Daud kemarin gak dicelok Mas. Kuwi dewan Dewan celok Mas lu kon sarapan. Kon sarapan ya. Sampai sopo kae? Sarapan Dewan. Ora krungu, Dik. Sarapan iki lho. Sego akeh sarapan. Yo. Kang rene, Bima. Sego akeh kok, Dik. Dipangane go mulih neh kok. Kae mak Nurul malah do sarapane kok. Arul, kon melok kene Rul, malah ning kono.
kok segaku jek akeh. Kak kok ngurut tok ku ya. Ngurut tak kan melok sarapan ki lho dewan rangaten iki. Dan kene ae apa sembah. Men kono mentok. Kene ae lho. Lah ae wani yo. Ngomong nggih. Kalah motor. Motor yo akeh. Yes, motor ndone kata Pak. Lah ngirim wong loro nek sakmono kae, Dik. Wong tandur bangi iki. Alah, mbek tandur barang. Lah kowe Pak D ben wis sarapan aku bener lah. Ora, kene ora. Gak kok tak kae diparani. Kok tak kae dibeli. Kae tak kontang ngadeg ya ora ngadeg-ngadeg ngono kok. Ora menawa kurang wine menawa. Lah ndik iki wis dongak anguk nek nggon kowe. Turah apa ora ngono. Kuwi berarti sing nggone ulum didhauti. Nggone ulum. Paling. Itu saya Mbah. Dik tek kok nggone ulum turah apa ora ngono rek. Mak Nurul sarapan malah ning pojokan galeng kon ning kene kok emoh. Iya, ketoke nyekeli godhong rek. Lah ya ning kene mangan nek jangan barang etuk maneh. Lah iya. Wong untuk nggawa ki ya akeh ndek entuk Daud wong loro entuk nggawa sakmono kuwi kok segane ya sakmono kuwi. Lah mangan esuk awan nek mesisan aku ngono. Ya, Mbah ki mang pelok PT kene apa ora? Itu nek melok PT. Jare niki nek gak melok PT ngenteni nek bar turane. Wes aku matur nuwun kabeh ya. Iya ini wis bar. Suwun ning ayu lho nek sam. Bar atur gak kadruan wis bar kandur ya ya. Gak ngabuk ya. Lah mikirku ngene, walah iki nek kanggo ngidul to bareng santun piye aku ngene. Tidak sing ngene ngopo ngeber. Nek melok kanggo rebo ora ngono. Ya iya degake. Sawah sak menambah. Warisan ndak iki. Aku dhewe ora sampe pun. Sabar, warisane bojoku kok aku ora sawah. Sawahku tak godhe. Lha menambah. Sawahku tak godhe dhewe. Sampai dhewe sampeyan. Bapak. Pak D, nang rene Pak D. Totoli titik iki kok. Ora tak gakno wedok iki lho sekitar mari. Ora tak gakno kopi, cuman yo ndiki nggo rong botol lek dadak buka dhewe sing wareg kok. Pendene ora sing ngombe yo. Yo temek tak gawano lek. Nanti tak gakno. Nek teh ngono yo wedok. Dak sing do gak ngombe kopi aku ora teh. Kono ki anggere sumet ora. Mak Nurul kok seneng panasen ning kono kae. Patang kedok, loro ciut. Iso ngono. Di aneh. Itu lali lek. Wes engko rencana nimbal ping pira ngene iki engko? Ping 3. Ping 4. Ndik iki ngantek wengi ya kaya. Yo sak anggon perkarane wong. Sing loro mulih. Sing KO sumi ndik iki. Lah iya. Kantore ning godho ki sapa wae? Aja nganu lho, aja sembrono anu kontak do dikek glodok saiki iki. Wong jeman nggek ngatul ni sumbere ilang ngono kok. Motor dienggo jeman iki lho. Jeman yo. Lah iya, lha iki mengkane kaya wong nyawisno padane lho. Ya ngono kuwi, Dik. Paling roh dikek ning glodok ngono. Parani. Wes, makasih.
Ndang kuwi lho, Dik, nggonku wis kadung tak bukai, Dik. Walah, gak ning kene. Gak mbok sarapan ning kene. Lho kuwi lha nek sayur barang. Wis kadung tak ora tele tak tutup lah dewana perene aku ngono. Oh, alah alah. Lah kae ora gelem rene gak malah seger ning kene, Dik ning kono semote kelo wagi. Lah semote agih ning kono, Wis matur suwun ya Mbah Mi. Lah, segone mbok gowo? Do digowo? Lho, iya nek jajane segone. Oh, nek do dipangan konek. Ya. Ayan, gak gowo segone kok mbok gowo? Dalam kalah ya, gak apa-apa Mbak, wis ndang gowo. Lah sak portale lah apa? Iya. Engko ben digo median, tambahin neh banyune. Tambahin neh sakno lah. Mbok gowo sak botole lah oleh, Mbak. Ora tak wae ya apa-apa kok kemang es tok ngono kok. Ben botole kuwi emang kalau es emang. Karek sipriti. Ya gak apa-apa kok sak botole lah. Lah kuwi es apa Banyu es tok ngono ora tak kei legi. Es tok. Lah kok harus anu suwi gak rono. Ese kurang teko. Iya gowo lah. Lha kuwi segane tak kon gowo Gak. Sego digowo. Lah kok nek do mangan Ndak gowo deh. Mbak Dendro. iya sing goncek-goncek kuwi anu. Kene nek kompor ora ya? Mbah Kartini di kompo apa ora? Lah jenengan Kowe dhewe Enak Mbah kompo, lah kompo sik ah. Enak duwe kok. kowe mulai salin. piye kok, Pak? Engko salah engko emak apa iki lah. Ora roh Lho. sih. Lah lho ora ndek HP melane ah. Kon cekelan HP ya. Pikir aku biru kayak bar tinggi. Batore biru ijo dhewe. Sore yo ora omong nek gua nek yo ora tak gowo. Alah ora mbane denda, bayarane cek utah ngono lah engko. Nah sing ape nyengklong sapa le? Katanya kembang ora, Mbak? Tambahin ternyata. Dek ini aku wis kroso dek bengi ora. Kan iso mah. Iki parake nek to. Gak iso? Ayo. Wes, makasih ya semuanya. Bedo pindah. Nggih, nggih, padha ae aku ya matur nuwun. Lah ya. Ala ora malah marai penyakit, apik sing golek keringet. Bar sarapan turu malah penyakit tok ae. Mbah kini nang sarapan. Iki lho tak buka iki lho, Mbah. Nang sarapan tak resikane sik, Mbah. Mbah, iki lho sarapan. Lah iki tak buka iki lho, Mbah, cek, Mbah. Sarapan sik. Dibel Mbak Ni ora alah wis bar di jam 12 bar kok, Mbah. Lah iki jam 12 bar sampean mulai apa? Nggih, pun kok, Mas. Terus tak ganti jalan nek kene iki, Mbah. Wis pasti, Mbah. Nggih. Iki lho pasti. Ora ijek lagi. Ini Mbak, segone wis gowo apa urung? Segone? Mbak, ora usah. Anak, ijek lagi lho. Ijek lho, Mbak. Datuk matuk apa nonjo iki. Ayo. Kamang bawa itu seruan ya apa melok nganu kuwi, apa melok iring-iring. Awake nek karek balung-balung ini, Mbak. Alah, Dok kelah iki, Mbak, tak balik yo. jane aku kalau gue jangan temu jane. Tapi jangan donteng. Loro pas entek, Mbak. Mbah kondi mau dipekno jangan temu kok. Anu malah terus buat, Mbak. Mbah, lah wonge peteng nang Sing tandur. untuk gede kene, Mbak. Cilik iki. Heh? Sak mene tok iki. Lah sithik ae ora usah kakek. Lawone nek karek balung nih, Mbak, tak kok nek ndok kelah, Mbak. Sithik ae. Ora usah nek gundune aku ora patek iwak kok.
Kita juga bonceng. Hah? Aku ning guritan ngene mak iki ora. Jaki. Jaluk Rangkep le. Lah piye nek rangkepe no? Ya, gawakno. Aku lagi bonceng. Rangkepno neh. Tukulan lho Mbah terus dilanjari. Juga keperang barang iki. Wes sakmono apa akeh menggo. Rantai wis tok. Kalau kamu ya jangan toh. Temu. Iya, aku senengi temu. Ayo. Tapi sak pentole niku dina aku. Nek kae gak gelem Mbah kae. Wes jero wes bawa ya. Wes sakmono ae. Jamu kok dikelong ngono Loh, sing kae. malah porang-porang do mati ya. Dek iki nek terus jere mampu iki lho, aku seneng kok aku. Mbah Supar iki ya emoh. Gak enak tok mbok ra kepikrasan ngono Mbah nek enak. Nggak nambah wakilnya efek ngono. Segane akeh Mbah Cek. Tapi aku segawa kalau gak usah. Aku lho gak akhir sak toples niki gue balik nek iki. Wong piro wis balik. Wong 8 makane aku teko kene rek wis karek sak. Walah iki mang yo kresek ke bawah kene. Kok diwas tak kon didil-didil rono Mbah, Mbah. Anak ora Mbah? Iki jam 12 saya wis bar belajar kok, Mbah. Wong loro Mbah Udun ambek anake Pak Peri ku lho. Nganu Peri. Terus Mak Nurul ki wis bar ngimangi daun ki terus mau pirang pocong ngono terus wangi Nurul, wah nyengkut Mak Nurul kae. Jam 12 bar. Cilik ae wis, Mbah. Iki sih Mbah, iki. Sudah menjadi rono ya. Kuat. Nggih. Mulai iki ngono rong bar kemaco lho. Jajane wis ra. Wes lah. Makasih. Ya Mbah, Iki lho jangan omak akeh. Lah, kok kanggo sedina kok Mbah, Mas. Apa juga sakmene iki. Lah ya. Kanggo sedina. Lah Kayak- apa isuk. Engko ngenteni ayake, Mbah, anu Pak. Engko ayah tak teromoh Mbah ayu mang. Lah ya. Alah Mbah isuk-isuk ya cek lunyu kok dalane kok. Iya. Wis tandur purung ya, Mbah? Bong. Cek cilik. Agak bar tabur dini. Lah ya. Nggonku ki mbah 20 dina, mbah 21 dina ngono. Gede iki meneh. Lah ya wis gede. Wis bar guys nek masang jaring. Rampung kae tepukno ngene Mas Ulum. Sing kidul kok ejek mlebu ya mang gak ombo sing kidul lah kok ya. Kurang. Ora ana kok turah kuwi no. Lah sing kidul kan mlaku ngulon ngono lho mikirku ronone. Kok gak ejek mlebu kok kulon. Kok kidul. Kitike. Wes ayam guys rasane plong bar tandur karek ngerabuk muga-muga apa ki tandure apik lemu ijo riu-riu royo-royo selamat sampai engko panen lho gak mbok kei dalan sik ah nganu Mak Nurul kae Ayo laut Yes, alhamdulillah. Aku ya bintang balik Rul. Anu. Lah ya ki nggone Mak Nurul ya rampung. Lah ya. Mbah, angket kok tak kon do madang sik ki Mbah Sum. Sego tangan ijek. Enteni sapa yang ngenteni kowe no kok? ya ya. Katanya mau soteng orang Iya. Ngenteni kowe bar. Nggih, Mbah, angket kok tak kon madang sik ki kok. Emang budalem ya apa Rul dhisik ndi mbek wekku ki Mang? Oh ya wis bar subuh iki mangate. Wong 8. Iya. Apa yang ngalah ning ploso kok
Iya, ya, Mbak. Buat orang-orang ngono. Anu Dextran ngono lho. Iya, anggere obat orang-orang. Lagi kok mampir misane? Golek misan. Lho, lah ojo kasep lho Mas, nek kasep engko sore nang udan. Nek kasep ki terus sulam ae lho engko nek kasep jero orang-orangnya agi. Ayo kok kayemen entang balik kok. Mantuk sik ya, guys. Wis bar kabeh iki, sego jangan sampai do isek turah. Katok munjuk nah Kang Man kok sok glurut tenan ki engko. Katok mdunjukno sik. Engko Gak kena tenan lah apa itu. ora paketane tak iki keluar ya kok. Wayah ngisi. Mbah, aku balik sik ya, Mbah.